Nuwun pangapunten Yayi. Senajan to wonten pandhita ingkang mapan wonten saklebeting wana Kurusetra lan piyambakipun damel pertapan dipun wastani Bumi Ngaldaka utawi Bumi Aldaka. Nggih. Peparat Begawan Jati Pitutur. Leres. Lajeng panjenengan menika sampun pirsa menapa mboten pendhita menika sejatosipun sinten lan ngelmunipun ingkang badhe kababar menika ngelmu napa Yai Prabu? Menawi kabar kula tampi kabaripun Mbok Bakul Kinang Sirabiwara kabar ingkang sampun sumebar yen to Begawan Jati Pitutur menika badhe mejang kasampurnaning urip, badhe mejang ilmu jaya kawijayan ingkang linuhung ingkang dipun ajeni ingkang dipun pundi kalian para manungsa lan dipun gayuh kalian para satriya nalendra nayakaning praja. Pramila boten mokal kathah murid kathah siswa ingkang ngangsu kawruh babagan ngelmu menika dhateng Pandhita Begawan Jati Pitutur. Milanipun Koko Prabu kula mriko pengin yakenaken sinten to sejatosipun Pendhita Jati Pitutur menika. Kula kepengin ngertos napa sejatosipun ilmu ingkang kababar menapa namung ilmu kasampuran urip nanging ingkang kula ajri kula medeni mbok bilih ngantos Pendhita menika badhe njajah negari Ngastina, badhe netel wibawanipun Duryudana, badhe nyamah dhateng wibawanipun negari Ngastina. Sikra bala kang atumingal prangal cambo samyamba tawi leratate tawileting kota Danyuang Agung Mangunduniti benjang sangat cimicil lati nyongen dali wuwus nyuwun pangapunten nggih leres menapa ingkang dados pangandikanipun anggir anak Prabu Duryudana. Nggih yen to namung babar ngelmu kasampurnaning urip, ngelmu kasampurnaning jati, lajeng kathah para santri, para siswa ingkang ngangsu kawruh dhateng Begawan Jati Pitutur mboten napa-napa. Ning menawi piyambakipun menika badhe njajah negari Ngastina, badhe ngrusak katentreman negari Ngastina, ingkang rugi niku nggih panjenengan. Sami mawon panjenengan menika dipun tetel wibawanipun dhateng Begawan Jati Pitutur. Pramila paman samangke kula badhe pasrah kalian jengandika Koko Prabu Duryudana. Kinten-kinten sagah napa mboten mbibaraken pagurun Bumi Ngaldaka ingkang mapan wonten saklebetipun wana Tegal Kurusetra. Dipun rangket Begawan Jati Pitutur menawi wangkal wakot bangga sembadani putri rampungi menawi panjenengan tresna kalian kula monggo atur kula dipun sembadani. Cocok. Nah niki hoa hoe